Kunjuk pangarsanipun para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang pantes pinundi. Kunjuk pangarsanipun para alim, para ulama, para kiai, para santri minangka panuntun kiblating panembah satuhu luhuring budi. Kunjuk pangarsanipun para duta saraya pangombyong panganten ingkang pantes nampi kinurmatan. Kunjuk pangarsanipun para tokoh agama, tokoh adat, tokoh masyarakat, Bapak RT, Bapak Kadus, ugi kadang Frida Muda kakung putri ingkang winantu Suko Basuki, lan ugi sedaya para rawuh ingkang kula hormati, lan boten kesumpen Bapak Sahibul Hajat menika Bapak Mursimin sekalian Ibu ingkang kula hormati. Dumateng para rawuh sedaya ingkang kula hormati, kula minangka pranata ing adicara ngaturaken monggo nderek kula tansah muji syukur dhateng asor dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih paring rahmat nikmat lan hidayahipun dhateng kula lan panjenengan sedaya. Ugi salajengipun selawat sarta salam monggo kita aturaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi waosan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ingkang sampun buta umatipun saking alam jahiliyah dumugi alam Islamiyah kados ingkang kita raosaken ing dinten punika, lan mugi-mugi sedaya umatipun gesang wonten donya pikantuk berkahipun, lan mugi-mugi sedaya umatipun wonten ari akhir pikantuk syafaatipun. Dumateng para rawuh sedaya ingkang kula hormati, pambiwara kepareng matur ngaturaken susunan adicara ingkang badhe kita lampahi senajan acara sebagian sampun kelampahan kanthi sampurna nggih menika termasuk ijab kabul sampun kelampahan, temu pengantin sampun kelampahan, namun tasih wonten sebagian acara badhe kita lampahi. Namun sederengipun acara kita lampahi monggo kita buka sesarengan kanthi waosan basmalah sesarengan. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Anci acara salajengipun nggih menika atur bagya wilujeng kasuwun dumateng Bapak Partimin. Dumateng Bapak Partimin wedal kula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng panjenenganipun bini sepuh, aji sepuh ingkang kinabekten, dumateng panjenenganipun para alim, tokoh agama ingkang selalu kita takdimi, dumateng para pengembating nagari, pengembaning projo, Bapak Kepala Desa, Bapak Ibu Kadus, pahormatan, papan panggenan, unjukan saha dedaharan, sedaya menika kirang mranani dumateng para lenggah sedaya, dumateng para tamu sedaya. Kula minangka sesulihipun nyuwunaken gunge samudra pangaksami dumateng panjenengan sedaya. Salajengipun mbok menawi sedaya para kadang nemen
anggenipun paring pasugatan kirang sopan ugi kula minangka sesulihipun nyuwunaken gunge samudra pangesami dumateng panjenengan sedaya. Kula kinten mekaten lah ingkang saged kula aturaken. Mbok bilih atur kula kathah kilapipun kula minangka manungsa limrah kula nyuwun agunge samudra pangesami. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun kula aturaken dumateng Bapak Partimin supados talangaturipun Bapak Mursimin. Anjek acara salajengipun inggih menika atur pasrah penganten saking keluarga Bapak Suratno. Parmila dumateng talangaturipun utawi wakilipun wedal kula semanggaaken. Sumangga Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i mursalin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rinengga sakbunging pangormatan, mugia tansah tumanduk dumateng sakbunging para tamu. Mugia tansah kajiwa kasalira kasugengang kawilujengang penawa dene karaharyon keparingna dumateng panjenenganipun Bapak Mursimin sekalian garwa mandhap dhateng sak keluarga agungipun sedaya. Langkung rumiyin dumateng panjenenganipun para sesepuh pinisepuh minggahing sesepuh agami ugi negari ingkang satuhu kala tuhoni punapa ingkang dados sabda tama lan tindak lampahipun ingkang kala dhereki dumateng panjenenganipun para priyayi agung, panjenenganipun bapa pamong praja sak pangandhap para pangembating praja ing tlatah Rimbo Bujang Unit 3 ingkang sak semdayanipun ngdahat kinormatan. Dumateng panjenenganipun para tamu undangan kakung putri sepuh aneh sedaya ingkang boten saged kalebetaken setunggal bapa setunggalipun ingkang tansah bagya mulya ugi dahat kinormatan. Langkung wilangkung dumateng keluarga agungipun Bapak Warsimin dalasan garwa sak pangandhap dumateng para sesepuh pinisepuh ing tlatah Rimbo Bujang Unit 3 sedaya ingkang dahat kinormatan. Ugi dumateng pinantemanten sekembaran ing wekdal punika tansah bagya mulya ugi dahat kinormatan. Ugi mboten kasupen dumateng para kadang taruna muda ugi dumateng panjenenganipun grup ya Dwitya ingkang bahagya mulya ugi tansah kala tresnani khususipun para priyaga priyantunipun sakdayanipun lan ugi sak semdanipun ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing pamiwahan punika ingkang boten saged kalau sebataken setunggal bapa setunggalipun ingkang sak sumundayanipun tansah bagya mulya ugi dahat kinormatan. Langkung rumiyin tiyang kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Ewadene wonten ing wekdal siang punika tiyang kawula kumawantun ngadeg jumejer amiyak lan nyigek
punapa ingkang dados lelenggahan lan wawan pangandikanipun para panjenengan sami. Ing mriki tiyang kawula boten ateges angir-angir trap kasusilan utawi sopan lan santun. Wiwit tiyang kawula awrat angemban katimbalan dawuh saking panjenenganipun Kang Mas Pranata Adicara ingkang supados tiyang kawula kasuwun minangkani talange atur saking panjenenganipun Bapa Suratna kasuwun angaturaken punapa ingkang dados sing wigatos ing kersa anggenipun marak sowan wonten dalemipun Bapa Warsimin wonten ing dal siang punika. Anamung saderengipun atur kala lajengaken langkung rumiyin semangga kita sesarengan manungku puja puji syukur dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Ewadene wonten ing wekdal siang punika kita sedaya tasih tansah pinaringan kasugengan kawilujengan penapa dene keselamatan sehingga kita sedaya katitik saged rawuh makempal manunggal wonten pidalemipun Bapa Warsimin tansah pikantuk sak sumendayanipun rahmat hidayah sarta inayahipun ingkang amrupi panjang yuswa kesehatan dhuwur dumuginipun ing batos pramila saking punika sampun sak pasran sak luwesipun bilih kita sesarengan angikraraken lafal tahmid kanthi ikrar alhamdulillahirabbil alamin. Banterke sithik Mas. Nak kleru den ra ketara. Lan ugi mboten kasupen selawat kanthi kairingan salam semangga sesarengan kita aturaken dumateng junjungan Nabi Agung kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya tansah kalebetna kaakeni kaserat kecathet dados umatipun Nabi Muhammad lan mugi-mugi kita sedaya tansah pikantuk asapat wonten ing donya dumugi ing akhirat benjang. Allahumma amin. Nuwun kula nuwun dhumateng sagunging para rawuh. Kula kinten kirak wicaksana ing mbok bilih tiyang kawula amuka dima ingkang kathah nginget wekdal sampun dung kaping sonten pramila keparengna ing mriki tiyang kawula anglajengaken atur kawula ing sakra ngajeng injih boten sanes pinangka talanging atur saking panjenenganipun Bapa Suratna sekalian Ibu Misih. Dening pisuwanipun Bapa Suratna sekalian garwa ingkang atos kaderekaken para pangombyong lan pandherek penganten injih boten sanes ingkang angka sepindhah tuwi kasugengan kawilujengan penapa dene keselamatan mugi tansah krahayon kagem panjenenganipun Bapa Warsimin ugi anderek nyuwun dhumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi anggenipun anggadhe kajat ami maha kang putra netepi darmaning sepuh punika tansah pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala lan mugi tansah kalebetna ibadah dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Dening ngatur ingkang salajengipun atas pisuwanipun Bapa Suratna sekalian Ibu Misih wonten ing wekdal siang punika injih boten sanes anetepi penapa ingkang dados pikajengipun Bapa Warsimin ingkang supados wonten ing tanggal dinten punika kasuwun nglarapaken putra kakungipun ingkang pun asma Muhammad Sriono ingkang badhe kaleres kaijab kabulaken dhumateng putra putrinipun Bapa Surahman ingkang pun paringi nami Mary Anggreni. Pramila saking punika alhamdulillah wal syukurillah saking sedaya ingkang pikajengakenipun Bapa Warsimin sampun kesembadan kelaksanan bilih temanten kasebat sampun anindaki utawi angklaksanakaken ijab kabul
kawit sedaya kala jurungan doa restunipun para rawuh sedaya saged kalampah pinaringan kasugengan kawilujengan kesembadan seja ingkang dipun suwun mugi kelare kasebat sak sampunipun nglaksanaken ijab kabul dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Lan kejawi saking punika sak sampunipun temanten sakembaran nglaksanaken ijab kabul kawula kepasrahaken dhumateng panjenenganipun Bapak Rasimin minggahipun dhateng lingkungan ugi pemerintahan ingkang wonten ing tlatah Rimbo Bujang Unit 3 mriki masih borong anggenipun badhe paring pitedah paring piwucal babakan anggenipun badhe bangun keluarga enggal ngebyur wonten ing masyarakat agung ing samangke enggal saged anindaki utawi nglampahi menapa ingkang dados adat istiadat ingkang lumampah wonten ing tlatah mriki mugi-mugi ing tembing wingkingipun lan saklajengipun sageta sesarengan menapa ingkang pun wontenaken kegiatan ing tlatah mriki lan mugi-mugi anggenipun bebrayan kawit sak punika ngantos salajengipun dados kaken ninen-ninen boten wonten alangan setunggal rubeda punapa-punapa. Dening babakan atur ingkang salajengipun dening Bapak Suratno sekalian Ibu Misih anggenipun marak sowan wonten pidalemipun Bapak Rasimin wekdal punika mboten wonten ingkang pun asta babar blas mboten ngasta punapa-punapa anamung ingkang pun asta rasa tresna bombonging manah menika wonten segedhik serana seranti utawi angsung-angsul ingkang sedaya kala wau kapasrahaken dhumateng Bapak Rasimin mugi-mugi ingkang segedhik pun asta menika sageta damel nambahi ing ngajeng mugi-mugi sageta terah ing wingking Allahumma amin. Lan kejawi saking menika ing mriki tiyang kawula mbok bilih saking keluarga agungipun Bapak Suratno ingkang saking tlatah Pamenang B Sekawan anggenipun marak sowan sadangunipun mirah wonten mriki wonten salah setunggal priyantun utawi keluarga kula ingkang kirang pas kirang sopan ugi santun babakan tindak lampah utawi pangandikan utawi ucapan kanthi lumantar jasad kawula tiyang kawula tansah mewantu-wantu nyuwun agunging samudra ingkang sak agung-agungipun. Kula kinten saking kawula mboten saged akanthi kathah anggenipun tang kawula amatur amasrahaken punapa ingkang dados wasiring gatos sing pepanggihan siang punika anamung menika nyidak-nyiduk miras-miras pantes kesisan kemawon ing mriki tiyang kawula badhe matur pamit. Dening atur ingkang angka kalih kanthi lumantar jasad kawula Bapak Suratno sekalian Ibu Misih dalasan mandhap dhateng keluarga agungipun sedaya angaturaken agunging matur nuwun ingkang tanpa pepindhan kawit saking sademuginipun Bapak Suratno kang sak rambungan sampun ketampi kanthi renaning penggalih sedaya sampun kasediaaken babakan palenggahan pasogatan ingkang amunika warni sedaya kala wau ingkang pun paringaken dhumateng panjenenganipun Bapak Suratno segala sedaya sak pangombyongipun Bapak Suratno kanthi lantar lan jasad kawula anamung saged angaturaken agunging matur nuwun ingkang tanpa upami anamung sagedipun Bapak Suratno sekalian Ibu Misih nyuwun nyadong dhumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi saking sedaya kesayanganipun Bapak Rasimin wonten wekdal siang punika tansah pikantuk piwales saking Allah Subhanahu wa taala kalebna ibadah Allahumma amin. Kula kinten cekap semonten kanthi atur kawula Jaya-jaya Wijayanti rahayu anggenipun samiya pinanggih
ingkang ing wekdal saklintunipun kala akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun kula aturaken dumateng dalang aturipun Bapak Suratno. Ajeng acara salajengipun inggih menika atur panampi pasrah penganten kasuwun dumateng Bapak Surono. Dumateng Bapak Surono wedal kula semanggaaken. Rahmatullahi wabarakatuh. Awat sih wilosaning Gusti Hyang Maha Agung. Mugi tansah jiwanggo dumateng rasul para sepuh bini sepuh dumateng para lenggah sedaya winulya. Amit pasang kaliman tabih ilo-ilo dina sinabetna ing ilo duni tumawaing tawang towang. Mugi linepata saking siku dening Gusti kang murubaing dumadi. Dumateng pangersanipun para sesepuh aji sepuh ingkang hanggung mastuti dhateng pepoyan kautaman ingkang satuhu kinabekten. Dumateng para kiai, para alim, para ulama ingkang siang pantara ratri tansah anggegulang wedha wayuning ilahi mongko kibat manembah ingkang satuhu luring budi. Pangemban pangpating praja satriyaning nagari minangka dados jejeking adil kagem kawula dasih ingkang pantes nampi pakurmatan. Dumateng para tamu sinedahan kakung saha putri ingkang kiyat mawardi ingkang tansah kawula bekteni sumambrah dumateng sanak kadang mitra dasih ingkang sinudarsana kanthi lenambarang luring budi kalilakna kawula nyuwun pangapunten kang tanpa upami bilih kawula migas atur sautawis anggen para lenggah sedaya winaya imbal wacana kalian mitra karon. Awet kawula hanamung nampi aturipun Bapa Mursimin sekalian garwa ingkang kanemben nandhang Sukorno Birawani manah ngentas pitulas putra putrinipun Bayangkari Siwi ingkang sesilih Roro Ayu Meri Anggreni sarjana agama ingkang sampun kalampahan kawisudatama sinekahaken kalawa enjang kalian sinaraya Roro Bagus nggih Bagus Riyono ingkang pidalem saking pamenang B Sekawan Kabupaten Merangin. Dawuh pituwun Sri Atmaja kalaman kanthi rahing widodo lir bare ing sambikala lumantar donga pangestu saking para lenggah sedaya winulya. Para bapak para lenggah kang tansah kinurmatan. Salajengipun kawula minangka cundaka mbok bilih Bapak Mursimin anggenipun paring papan pelenggahan ugi pasugatan ingkang sampun kasamapta kados kirang meranani dumateng penggalih pramila lumantar kawula Bapak Mursimin tansah mantu-antu kuwingsih samudra paksama kang tanpa pepindhan. Bilih Bapak Suratno lumantar duta sampun masrahaken Sri Atmaja Kakung ugi ngasta gantilaning asta arupi ibu rampen pinangka kasaking katresnan antawis keluarga ageng saking pamenang ugi keluarga ageng wonten ing Rimba Bujang mriki. Sedaya napa kang pun aturaken kawula tampi kanthi suka birane manah ingkang sakalangkung. Bilih
kadang besan susesteno ugi sedaya para atmajaning panganten konduripun jengkar saking pawiwahan mriki dumugi dalipun piyambak-piyambak. Mugi tansah pinaringan rahayu widodo lir bali ing sambikala ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak. Namung kala nyuwun dumateng kadang besan sutresna nggih Bapak Suratno sakluwarga ageng kapulih kendel sauntawis kinen dari angestreni dumateng Bapak muslimun anggenipun ngawontenaken pasamuan prasaja ing siang punika. Mekaten menggah kang saged kawula aturaken. Apa bilih wonten galap gangsulipun pangkawis kang kirang jubrana. Lumantar kawula tansah mantahaken ing samudra paksama kang tanpa pepindhan. Mekaten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun kula aturaken dumateng Bapak Surono. Dumateng para rawuh sedaya ingkang kula hormati. Mekaten acara siang menika sampun kalampahan kanthi sempurna boten wonten alangan setunggal punapa. Kula minangka pambiyaranipun menawi anggenipun kula dados pambiwara wonten jejer-jeweting atur satemah ampun damel sajroning manah kawula nyuwun lumunturing samudra bangsami. Monggo kita tutup kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.